Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun poro sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, ingkang satuhu hambet ber budi darmo. Kairing sih wilasaning gusti ingkang mohasih, sarto sagunging pakurmatan, katur mirungganipun dumateng Bapa Bayu Panuruto sekalian. Tuwin poro putra putri dalasan sagung kulawarga, miwah sagung poro lenggah. Keparenga kula gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe sekeca imbal wacana. Awit kula pun adi carita tinimbalan ngayahi jejibahan masrahaken calon pengantin kakung. Bapa Bayu Panuruto, kula ingkang sinaraya minangka talanging basa panjenenganipun bapa sekalian Ibu Giri Sunanto sakulawarga keparenga matur ingkang sepisan. Bapa Giri Sunanto sekalian ngaturaken salam taklim konjuk Bapa Bayu Panuruto sakulawarga kanthi lisan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggahipun sungkem pangabekti kinandi pepuji mugi tansah cinelakno ing sukorahayu tinebihno ing sambikolo. Ingkang kaping kalih, kulo hanganti hanglarapaken soho hamasraken calon pengantin kakung nuninggih nak bagus among rogo wonten ngarso panjenengan sekalian lumantar panjenenganipun Bapa Wengkubujo. Ing salajengipun mbok menawi sampun samekta ing samudayanipun, ing panyuwun kula mugi saged enggal katindakno tata acara salajengipun. Dene kula sapangembyong asun pepuji mugia lampahing titilaksana salajengipun saged tumapak kanthi rancak nir ing sambi kalaning gati. Dene ingkang kaping tiga, kula nyuwun ugungan rehning anak kula nak bagus among rogo taksih muda tumaruno sarto taksih cublu ing seserpan bab gesang bebrayan. Mugia Bapa sekalian Ibu Bayu Panuruto saha pinisepuh kulawarga kersa paring sesuluh amrih gesang bebrayanipun nak bagus among rogo sekalian nak ayu tambang raras saged manggih ing kamulyan. Amin. Ing wasana kula nyuwun agunging pangaksama awit ingkang tamtunipun anggen kula nglampahi jejibahan menika wonten ingkang kirang andadosaken pirenaning panggali. Puputing atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.